ngarep kok. Pengen ngarep ya. Si to jeng lamb yo. Ngelendeng mang lur. Wartawan Kak Imam, Kak Imam durung gak ketok rek. Wartawan lan jalan. Tawari rat wartawan. Iku kamu jam piro? Jam 12 sewangi. Yo tes tak arek kan. Jale-jale ngene ya. Aku gak iso anyar iki. Surabaya tangi setengah telur ya. Iya. Sepuri setengah limo.